Halo Is, aku njaluk tolong oleh pora. Njaluk tolong apa, Mbak? Reniose Is. Oh, ya, bari kita rono ya. Oke, tak tunggu tenan lo ya. Lah iki kowe ning ndi to, Mbak? Kok tak celuki ra metu-metu. Siap ya. Lah apa sekolah kok prai? Nang kowe rene ya mau ngarep nyeluk gratisan tok lho. Lah wong jarene dirimu berbagi gratisan. Mana kok karo anake dul kempul. Ah, anak idol kempul? Yo, Sopo kuwi? Evandra to? Lho lah ngopo? Iki piye to, Dot? Jane iki sing piye iki sampeyan, Mbak? Kowe ngertinya aku bagi-bagi gratisan ku lho. Mesti mergo Evandra to. Ora? Lah sapa? Bapak Yusuf Sulaiman berserta istri. Walah, jebul si gendut to. Gendut teriak gendut. Wis dong, Dot. No, asik, Mbak. Lah mau ora pesen sisan yo ngopo lho. Aku lagi rampung mangan lho, Mbak. Ya wis sapa? Ndang to le? Sik to, Mbak. Menentukan pilihan nih ojo terburu-buru. Lah, gurem milih es yo, kaya milih keputusan dinggo kehidupan ae lho. Lah, letak kesalahanmu ini gini lho, Pak. Salah piye? Jare wong tua kae to, Mbak. Urip kuwi mung mampir mangan karo ngombe. Nah, terus hubungannya apa? Berarti ngombe kuwi lah salah satu tujuan utama wong urip to, Mbak. Maka dari itu, untuk menentukan pilihan minum harus penuh pertimbangan. Karena minum adalah salah satu tujuan orang hidup. Wis kakean kata-kata malah hilatmu kesleo kapok kowe engko. Ora mungkin kesleo lho, Mbak. Ya iso wae ya. Ya ora iso lho, Mbak. Sing iso kesleo iki sing ana balunge tok. Lah ilat kan ora nek balunge. Lidah tak bertulang. Nah, Totale piro, Mbak? 5.000. Yo, Mbak. Oke. Wah, tak kira arep merangkai kata-kata ngegolek gratisan. Jangan memandang rendah orang lain. Karena orang itu belum tentu rendah. Nek ra pengen ketok rendah ya manci obok iki lho, gen ketok dhuwur. Jak serius kok mah celerekan. Duh, gratisan Dot. Yo no. Wah, sampeyan iki pilih kasih kok, Mbak. Jelotot karo Mas Andra lho. Mbok gratisi. Lah aku ora. Wah, bener itu bener. Dot, ragai goro-goro lho. Suwine. Jangan mau cek repot aku Mbak ngurusi bocil-bocil lho. Bocil-bocil sapa toh? Lah biasa lho, trio rewel. Walah, Vandra pae Jojo Lodot kuwi to. Iki aku mbok kon ngrene mbok kon ngopo Mbak? Aku njaluk tulung Is, yen kowe tak pojok dadi pegawaiku piye? Soale iki garapane akeh. Lah pegawainya do ning ndi to Mbak? Jare ibu ki lek bukan lagi ngurusi cabang usaha ngono lho. Oh, lah Bu Siti? Ibu ki rewang karo mamine Vandra. Walah, Piye Is? ya bukannya piye-piye ya Mbak. Lah terus sing jaga warungku sapa? Sing tenang, aku ki yo mesti ono hitungane lho Is. Lah warungku sing jaga sapa? Halah, wong warungmu nek sak jero kampung kene, lak iso wira-wiri to. Oh,
wis nek nu. Deal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, jeneng enten apa? Kumpen. Ambok diombeni. Lah niki mpun kok. Oh, anu Mas. Niku segone jenengan. Ampun Mang Mari riyin. Kula gadah iki. Iya to wong iki ceguken kok ora oleh mari. Mbak, aku takon oleh ra, Mbak? Takono is. Kok Mas Momon pelang-pelang dino ra ketok ini gitu, Mbak? Mas Momon ki lagi ning Wonogiri. Ngapa, Mbak? Melu Pak Supri kerja. Walah, Lagi ono sesuatu kok is. oh. Ya engko nek kowe nek perlu apa-apa ngomong wae, Mbak. Berarti Mas Mbak. Mbak, sorry loh, Mbak. Aku ora bermaksud gak nangis kowe loh, Mbak. Aku ki guru pengen takon tok. Wah, dadi ra penak to aku. Apa to is? Ki lho kecepratan iki lho aku ki. Nangis. Ya, tak kira ini beli ngeprank. Dereng to Mas, Mas. Bali. Dereng no Mas. Mbok dipaske to Mas, Mas. Lah sing ape ngepaske piye angel lho, Mas. Mas, lagu iki apike kuwi yen ceguken tenanan. Tapi angel lho, Mas. Timpet sedil itu ya ngapa lho? Apane? Cegukane no. Ya bali coba. Terus carane ngempet piye? Sasake jenengan ponon dimpet pasti po. Ngono lho, kaku. Lah ngono, bali, langgas. Santai. Ya terus, diempet terus. Oh, lah iki no. Goleki ning dine iki kene to kowe. Sinten, Mas? Kowe kuwi lho. Enten apa? Aku urung gekno is ceguken. Lah niki kula tesih memeni. Tinggalin sik is ora apa-apa. Engko gek rene meneh. Oh, iya, Mbak. Mbak, Mas. Dodo mburi. Ger. Bener kok, Mas. Lah guys. Matur nuwun ya. Kok nyuwun tok piye to, Mas? Mangsane aku udah ngatur es apa piye? Biasane to wis. Caket sik. Alah, urip kok yang ngene mentok iki. Santai. Ya.
Saraf tegang karena bekerja sehari-hari. Otot kejang karena berpikir sehari-hari. Ora penak no, Mas. Nek pas lagu niki ora seguken. Angel tenan, Mas. Metu dhewe kok, Mas. Mbok timpet sedih iki ngopo to, Dani? Yuk kita santai agar syaraf tidak kejang. Yuk kita santai agar otot tidak kejang. Yuk kita santai agar syaraf tidak tegang. Yuk kita. Yo ora penak, Mas. Tapi mesti kuat dong, Aku seguken no. lah. Lah niki nyatane ngeten no. Oh, nganu, Mas. Berarti toh lagu iki mau kuwi didesain kanggo wong sing seguken, Mas. Coba ya. Oh. Oke. Sampean rapas disiki. Kudune pas kalau tempone mau aku mau, Mas. Lah carane ngempeti pipun. Ayo diempet sik. Aku mau yo ngono kok. Jajal. Sik, ngenteni ceguan. Nah iki. Nuwun lho Is, wis dibantu. Lah nggih, Bu. Nek wau Mbak Mingkul nggih pun sanja kok. Yo wis, mengko enek hitungane kok Is. Nggih, siap pokoke. Is. Raimu indi to? Piye, Lek? Gaweno es. Lah iki aku lagi mepeni, Lek. Wis lak ora penak tenggorokanku iki. Tinggalan sik Is, mengko dilanjut bar gawe es wae. Oh, nggih, Bu. Ngapunten lho, Bu. Nggih, Pak Dul. Dodong buri. Ger. Catet sik ya. Wah, yo nek ngene iki yo mengkis duan aku.